ya nih? Mpe-mpe ini rame. Masa? Oke. Bentino juga, bentino juga. Juga apa jajan ini? Diteri ya, mpe wangnya ya. Semua juga ya, gak apa-apa. Sampai tak kira mpe-mpe. Badi ini biar mpe-mpe. Badi ini... Cak. Sibi itu badi ini ya? Sito itu... Badi ini 800. Sito itu. Tapi saya lagi goreng ya? Wis barangnya kan wis. Tukak wangi mau langsung digoreng, tukak wangi langsung. Ya, lepang tuku lah dadang goreng. Lepang tuku dadang goreng. Bumbunya tukak gunung. Tukak gunung. Ini kadang-kadang ngambil perut bumbu sih. Katanya 800. 800? Situ. Itu padahal jumlahnya seket. Loh seket? Seket biji lah situ, itu lho badinnya 800. Jumlahnya jumlahnya seket apa mesti ntek? Ya telah siapa? Seket biji ntek? Yo kadang kari petang puluh enggak joko neng, anu rame. Saya ketiji lo kara sisa itu lo kadang. Jadi kadang sisa 10, kadang sisa 5. Lumayan dalam pempek itu. Arek cili, rata-rata arek cili karo wong tuwek, yo wong tuwek yo seneng. Mer dadol yo tukang ana ane tak tukang. Iya tapi ben mari yo sik mari anu iki lho. Kali kan saiki sik poso. Sik rotok sepi. Mari yo ge sik rame. Ban mangan opo di kanji. Kanji. Ini umur di flat ini sahuri ya, aku cakup boleh. Kamu tuh kok ngetem di sana masih? Ngetem di barang kakak sih orang di sana. Tuh, si gurung lu jelas selama uang itu nih kan anu nih di kono kafe. Berarti enggak kare. Ini dari awal kamu nih. Pendidikan dari Dinda. Iya, kamu lagi. Lah, anu pirang ulan. Dinda dikana tak telung ulang diperkirakan telung ulang kok paling mulia paling mari riaya korban nih sesuatu sawal selok lah petang ulang durung mulai nih masak nah kita tanggal siro kan melburi ini loh tanggal pitu lekor nah iya tanggal pitu lekor ya udah ya korban durung mulai ya kira-kira mari ini udah utama besar men anu apa iku lho wis jenenge puluhan bulan sapar utawa apa anu lho kan suwi ya apa ae ngomong gak dodol kan apa Yudi ngomong gak dodol gak dodol apa Mas Yudi ku ngomongno pekerjaan, kudu ngomongno dodol. Sakjane ngomong di warungmu. Nggih, lah pekerjaan sak uwen-uwen gak mari-mari. Rupane iki kok serius ngomongno tender-tenderan, MM-an niku lho. Pekerjaan ono ya saking wong iku refreshing mbok iku apa ono pikiran gak enak sing jelas wingi mari digorengno sego ambek mie iku mangan niku mek titik tapi ngoceki wakeh ngono lho wong-wong wingi iku. Ya telu entek mek kon lek kadung konsentrasi ngomong iki sego lho sampe ngomong ambek sapa kowe ya ngomong ambek kanca-kancane kancane ono di ngono ta nggih ya dijakan ndok pisan lho telu lek gak papat iku dijakan ndok mbuh masalah proyek-proyek opo lho ngomongno pekerjaan iku gak mari-mari kancane arek beji ta duduk rupane godo arek beji rupane wong jaba ngono lho ngomong-ngomong pegawaian. Heeh. Kabeh sampeyan yo mangan. Yo mangan, Mae. Lah segone ibumu koyo gandok ngentek anu. Lah makane lah iku terakhir lah iku ah, moro. Ya iku mang gak yo kon mangane Mae gak konsentrasi mangan, konsentrasi ngomongno pegawaian tok lho. Aku yo nang ibumu. Sore jam piro ni? Segone entek adik mangkok sak sisike lah yo dimangan apa? Lah iku karene wingi tak dituku wonge, Mbah. Nek sak mangkok iku? Iya, sak longe wingi situk mangkok sego goreng marang sing situk bakmi. Bakmine telu lek gak arep lah wonge 5 lek gak salah. Situk njaluk bakmi. Nah, anduk ape?
Ambek kafe ta? Langsung kekone nek sikul lah sing liyane kuwate sakmene. Heeh. Ya isiku wis ngomongno masalah pekerjaan ya mangane gak sepiro ngoceki. Begitu oleh telung piring di anu ngene nus sebab ngomong anu HP di kene tek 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 ngene wis mure buka buka komputer rupane lho wong. Ayah yo yo ono ya iku mang lho anu repot ta iki yo yo masih sik kate jaman diluk ngomongno penggawean ngono lho. Lah mangane iku sampai aduh apa-apa ya lan jane wak jeneng warung tiga jagongan lek jare kuwi gak apa-apa sih anu iya lek wong biasa wong sing rada penting-penting kadang ngene kuwi lek jagongan lek ndek omok ndek warung kadang ngono kadang ono sing gawa komputer to nggo datane anu ngene kuwi kadang mangane gak sepiro gak konsentrasi mangan tapi liyane ndelok iya engko kadang-kadang wong-wong langganan itu kadang ngene kuwi ndelok apa sing kate dianu ngene kuwi HP leren utek-utek komputer utek-utek apa di warung niku wong langganan niku aneh-aneh kan kadang ngono dah ya yo ngono juga wotak kuwi ini ya mengendi kadang-kadang ya wong perunas kadang wong gedhe wong kene kadang ya ngono kuwi mangan dah ya yo mangan wae ngejai ngomong langganan situ ngejai ngomong langganan ku wabe kadang kan langganan kan gak mesti yang bang lek kadung jauhi jis lek kadung dayan ngomong ngono iku kan ku komputer dibuka saiki ya oh jam 4 kurang 5 kurang 3 menit wis suwe jadi aku kok ratu mau ditegur sih kayak sembahyang. Sembahyang. Karena kata ratu mau. Lo tapi gak di gono, gak di langgar gono sih. Oh, di omah. Maghrib be anu, tapi kan diburu imer sih, ambil diburu Pak Nagrawi ya mbak. Di sih. Apa bu juga orang tahu tuh mau dalamnya ya males nih sholat nih. Jadi dari ayamnya mah dia males sih ini sholat. Lek mer iki lek teguh iki sik belajar, Mbak. Yo, ajane yo mlopori teguh ta, ora mer males. Lek mer aku gak anu, arek iki sik proses anu pendalaman anu sik anu pekerjaane yo koyo ngene iku sik aku maklumi lah. Jadi opo iki? Lah kene ya karo nyeles anu kan kadang-kadang mulai sore kadang-kadang anu kan gak anu apa arek-arek kuwi nyeles apa kirim-kirim yo kirim-kirim ya ben nyeles tapi sik mendingan timbangane mer wis ngono e aku gak mangan nggih yeah. Iki malam ke 21 entek jam 4 wis 10 menit atau jam 4 seperempat. Jam 4 seperempat entek. Subuh setengah 5. Entek jam 4 seperempat. Heeh. Papan karep buka rolling tok engko awan lu mudik mudike mulai engko sekitar jam sore ya sore kate maghrib ya jam 10 pokoke sik mati mantul jam kontone oh wis dadi
rollingnya kok mandul nang buka ya harus berarti kok rollingnya tak buka ae kok di anu iya Sidoarjo kan kedalanan iya yang kok awan ane esuk dibuka ya tak anumu tak stop ya dibuka wis lumayan lah Dinda wis pendidikan wis anu artinya wis gak mikir teman-teman tadi iya wis anu wis paling tidak iku mulih iku anu apa jenenge sekitar selowan iso mulih bulan selo ya wis kira-kira lek jareku mungkin sekitar bulan selo ngono lho. Ibu mulai nang antang mari sembahyangan. Mari sholat. Mari nginep sewengi. Nginep apa orang? Nginep dah, nginep sewengi. Mora menini mulai perlu nih lah. Nang Lumajang tanggal 10. Sembahyangan ini tanggal berapa? Sholat iteku, insya Allah Kemis tanggal 8 Agustus. Soale riyoyone iki diperkirakan bareng. Wingenane kan posone iki kan ana perbedaan. Nah, pemerintah Rebo Muhammadiyah dinone Selasa. Lah lek posone siji mesti riyoyone bareng ngono lho. Lek posone bareng kadang gak mesti. Riyoyone kadang dhewe-dhewe ngono lho. Iki muga-muga ae diperkirakan riyoyone bareng ngono lho. Insya Allah lek ana halangan kabeh iku riyoyone sepakat Kemis. Kalau nang Lumajang dina apa? Nang Lumajang diperkirakan dina Sabtu. Sabtu dina. Yo gak lah. Tanggal 10 iku dari Omeru tanggal 10 ya. Berarti dinane ya Sabtu. Pirang dina sih kira-kira nang Lumajang iki? Sedina berarti ya minggu mulai. Nah, iya ya sedina. Paling minggu awan. Minggu awan ringkes-ringkes mari ngono. Sorene utawa begini teko omah. Perjalanan ini kan sekitar 5 jam lebih ya. Tapi gak 5 jam. Telung jam setengah. Telung jam setengah. Nanti belak liwat. Liwat Pasuruan gini. Cedek gini. Ya liwat elor lah. Oh. Saat itu ben liwat gini. Ini dia di. Anu lah. Saya di Klakah. Oh Klakah. Oh tak pikir lah. Lalu Najang. Oh kecamatannya Klakah. Oh. Lek ben gudia lid. Ya mesti aja liwat piket nul. Tak pikir iki bakal nang Lumajang iki tak pikir liwat anu ampel gading iki bae gak liwat kotane ya cepet lek liwat sing duwe sone ngono ya luweh 5 jam malam selekor gak iki nggih ora nang kulo dino persis wasane. Nggih. Rang bolo dino isan. Anu ibumu ngantang nginep lah mer. Mer mbuh paling nginep paling lega nang kancane yo gak ngerti aku. Paling yo nang kancane utawa nang endi nang. Mesti nang kancane mesti nginep. Enggak yo nang makmu mungkin nang endi gak ngerti aku. Ana nang lek entek lho. Nggih mari iki. Dilungkas.